Iki bambutune nggih motor cucu pore dhisik. Ayo ora obah belas sih. Sing dhisik-dhisik yo kejet-kejet. Yo. Iki langsung gak obah gas iki lho. Aman. Top. Jopone mandi. Yo, jopone iki RT1 RT2 mandi. Cuas. Cuas. Tidak mau kalah dengan yang lain. Beleh piro? Bila siji bolo kilo kanggo RT ini gini iki ngene iki tok Mangan sate kabeh nek engko. iya mangan sate kabeh kae iki bolo pancen Beleh sapi Brahman bolo. Iwake enak nyate kabeh pokoke. kota RT iki ngate kabeh iki RT siji loro tok ngate kabeh wae jos Diasem-asem ae. ya semasem yo disate yo masuk Ngentekne sego. oh ngetek sego akeh iki kok wae iki to ngetek sego akeh tenan yakin Piye Gus komentare Gus? Ya untuk bahan hari ini ya lumayan besar juga. Nyate kabeh ora engko. Oh nyate das. Piye Gus? Matur persapine berterima kasih belum dibelah soalnya dia Pak Pitik piye jam. Iya, jaman biyen kok ora dosumne pitik ngono lho ya. Pitik malah sebut dada. Dadi wong-wong ben iso korban kabeh. Korban pitik ya itu. Ngene iki malih sing mampu tok sing iso korban. Iki para mama wis nggo pisau kabeh bolo wis bahaya iki siap mbulengi ndase sapi iki. Nang jero iki cek diseseti mama nang njaba siap mbulengi. Bebas. Saiki nyekel daginge Dewi ngeterke sapine. Nah terus engko diapane iki? Ngene napa Karman? Disunduki, Mas. Sate setengah mateng ae. Oke, siap. Ben rasa ngono. Ya. Bola-bola iki nyedaki aku oleh. Kangen aku kok piye ngono lho, Pak Sawang. Ya Suasana Idul Adha bolo. Iki apa lho mek cilik lho koe. Wis siap bolo iki lho wis dinono daginge. Sapa sing gelem iki? Rene iki dikikil sikil sapi jos iki. Sing gelem kaen ki lho ndarene. Iki pirang on iki ngene iki? 5 on.
iki 5 onan bolo. Jos sih. Di sate enak iki. Ndang rene sing gelem wis tura-tura iki lho. Udah sabune sore. Gue memba ya sumpah limbahku langsung garing. Son, son, yang son. Hah? Tidak kena apa? Oh. Itu diiris, disikat, dilem terusan. Iki lek ngene. Yo kegedean nang orang mulu-mulu. Kan kok di sik berdua sampe. Gendong kan gawe di grajini. Aku itu online dari toko